Nyon sewu kanca-kanca. Meneng. Iya lah. Kowe bangga di atas penderitaan sedulurmu dhewe. Ora ya Le. Nemoni apa kowe? Makan anak wuk kowe nang isuk ben. Monggo Bapak Ibu menawi badhe pirsa banci nesu ngeten iki. Rasa melu-melu. Mas Mantri lan kanca-kanca Wira Pradangga warga laras ingkang kinurmati. Nguruse karo kono aja karo aku kok. Ya. Sejatine jenengan ki seneng apa ora aku ndereki iki Sena Nugraha. Sing kompak ora maumi, aja wedi getih. Right. Cah lanang kok mbah simbis pan perwira penjanji imam keluarga besuke. Takoni neh. Seneng apa ora aku ndereki Sena Nugraha? Ora Le. Iya. Ijek duwe harapan Pak Seno. Pak Sena, nek kecoro-coro ora ada kekuatan hukum. Pak Sena, Piye? panjenengan rena ing penggalih mboten sejatosipun ing batos panjenengan tresna mboten menawi kula ndereki Sena Nugraha maliginipun wonten tlatah Pemalang mriki. Lu tresno, sampean itu termasuk napa nggih salah satu pendongkrak. Lho, supaya wayang iki disenengi, Lamis panjenengan. Lamis. Wah, tutuk cempala bathukmu lho. Lho, kula adeken bener niki bener. Jejeki bener nika. Heeh. Kula tresna panjenengan melu ndongkrak. Lamis. Kasunyatane bocah-bocah lelakon kaya ngoten jenengan ra iso ngarahke. Bocah-bocah dok dak sia kalih kula panjenengan ra gelem ngelingke. Ya wis. Meneng. Lintang lintang no maandang apel klingklong. Wangun ya mak, wangun. Wong biyen aku ketemu wong loro iki meh arep kapusan kok. Iya. Kapusan piye? Meh arep seneng aku. Wo. Bareng tak tutke ning kamar mandi kok ling nguyuh ngadeg. Iya. Rasido njukan iya. Penyam nika ya kesangeten. Kesangeten piye? Mula nek nyawang wong wedok iki aja mung tata lair. Kok aja mung tata lair. Nek tata lair wong wedok enom akeh-akehe racak-racake ayu. Ning nyawang wong wedok niku nganggo tata batin. Sing tata batin iki kaya ngapa Nek wong wedok tata lair kuwi ayune mung sak kebiaran netra, ayune mung babakan rai, babakan awak resik lan sak piturute. Iya, Ning nek ayu tata batin kuwi bekti karo wong tuwa, gemati karo bojo, ngibadahi ya istiqomah ajeg, atine sing resik engko pama laire iso didandani sithik mboko sithik. Wah, iya. Ya ngoten. Nek mung ayu tata batin pesinggihan ki ayu kabeh. Ayu kabeh. Lho, nek rung mesti iso njaga kesucian lho. Lah iki ra ya sedo ana sing brojol pindho ping 3 barang. Lah nek aku atas umur 43 tahun isih perawan iki ora kangelan, Cor. Perawan irunge ya rumah aku. Lho, iki nek ra ngati-ati kok ning daerah wilayah Pantura, Pemalang, Pekalongan sak piturut iki budaya ning ya agamis. Nah, kula digoleke garis bawahi. penyanyi sing iso njaga kesucian lan kehormatane di usia 43 tahun men kena kanggo tepa tulodo contoh tumrap warga sak kiwa tengene. Sapa kuwi? Dadi jenengan ki sakjane rung kambon wong lanang. Alah aja neh kambon jarak 5 meter aku kok cedak wong lanang langsung ngoplok kok aku 5 meter kuwi. Nek no piye kok nek wong lanange jarak jenengan bingung lar gunake malah. Jenenge demit wae wis gila ngono lho priye. Matur nuwun Bapak Ibu nggih. Mimin cantik nggih. Matur nuwun lanjut. Ya semeno kae ling alane lek ngomong yoga-yoga. Saiki yoga-yoga do jeleh karo sampean. Dadi nek ngarani sampean wis do muak. Iya. Nek lo ngerti pentai ya. Pentai mloho lanang. Dia gak rung ngerti mantri ya sak ngiyip kae. Mau bareng wis tepung madang bareng mau jebul. Woh, lek Kimin iki kaya ngene iki to. Kok lek Kimin. Lah asine kak jenenge Sukimin. Oh.
jenenge terus dadi Mimin Angga Inggi. Pringganing Tias Ari Gustanti Agni Pratista Arkadewi Kuswardono. Waduh, Kuwi jenengmu kuwi sak ngono kuwi. Heeh, Wardono. Apa kuwi? Varia dodone ra ono. Lah dek iki eneng. Alah, nggo cepak-cepak pantes-pantes nggo peni-peni. Isine mung ya apa lah iki. iya. Wah, matur suwun ya panjen ya. Ado-ado panjenengan Pak Prapto Harjo ngrawuhi panjenengan saka Klaten dumugi mriki. Iya. Panjen yo kepengin ujube kepengin nyeneng-nyenengke para warga tangga teparo masyarakat yo Mak. Iya. Kayak Pak Prapto ki le ngendika ke alus. Halus piye? Le ngendika alus Mbak Mimin kalih Mbak Apri umpami dugi Pemalang enten dana 30 yuta mlampah mboten. Kuwi Pak Prapto. Pak Prapto langsung ngono ge Allah ge aku nek nang kono biasane 650 kok iki 30 yuta ya semrindil to. Ya piye nek sedekah ora usah wigi-wigi, ora kaya wong dol tinuku nyang-nyangan wis wong jeneng wong nyate sedekah kok. Cul rawel. Cul rawel. Lah nek dol tinuku lah kuwi dadak regane pinten apa semeten pripun apa semeten ku langsung 30 yuta le gawe rega kono. Nek kalau dilatih diesel. Sampeyan kok ngarani 30 yuta, biyen dek urung sukses 20.000 menyang kok sampeyan. Kayak nenggon petengan. Masa jahiliyah. Nggih. Jane iki akeh lho, Bri. Nggon-nggone lah ngisol deplok kae ya kena. Nggon peteng ngono maksudnya. Pesan. Iya. Panjur kelingan jaman semono ora. Lah jenengan iki Iya. kok nggih. Terus Kowe sing iki aja kaya beri gawe lali. berita huwak. Piyai Pantura ki maligine Pemalang ki. Piyai sing tak kandhake ngarep ya budaya Agamis. Nggih. Lho, dadi agamane kuat, budayane ya kecandak, nasionalismene ya kecekel. Leres. Dadi aja dipecah belah dengan hal-hal sing kaya ngono kuwi. Nggih. Iya iya. Ngono ya. Iya. Aturaken menapa Mak Cangi? Menika wonten pamundutan caping gunung. Ya. Ah. Men diaturake Mbak Apri ya. Heeh, nyo Mbak iki amplope Mbak Apri. Haji. Jen. Sembah nuwun. Heeh. Sing nembang sampean. Ya. Sembah saking Pak Kirman Rapi Batang. Alah, kok nggih dadak repot-repot Pak Rapi niku. Dadi ra penak lho Le aku nek ngene iki. Pira to, Nduk? 200. Alah, bintang tamu saka Klaten dibalekke wae, Nduk. Kok Ndak ndarane dibalekke? wis dibayar karo Pak Prapto kok jek nampa dit 200 Niku lah. tegese lahir Lah, batin. jek lahir batin wis aduh iki mbuh oke sithik wis disangoni diparingi karo Pak Prapto gak wis lunas. Terus Kok jek nampa dit 200. Iki dibalekke? Balik gawe men dibuntu 2 yuta. ah padha wae. Ngene Jaluk wae. tambahan. Ben Iya. dunyane entuk akhirate entuk iki sleboke kotak amal. Iya, Sekseni para tamu bismillah mlebet kotak amal. Mesake pahlawane Pri kena keringetmu. Tapi Iya. gunung Nggih, bawa lek sukime ingkang jenggleng. Heeh. Ya. Saben bengi nyawa Yo, Mbak Mimin, yo. Sing dimatke karo tibone gamelan. Gamelan. Rumangsa kanca-kanca warga laras sih biasane yo langsung jleng ngono kok iki rada. Nah. Yo. Ye. Yes. Angel men to, Lek. Kok seratenane dina iki apa kurang jamu ya to, Cok? Nyoba-nyobane aku ya. Heeh, nek kowe. Heeh, coba. Nek aku pas ki, Lek. Berarti bacine bacila dan saatase larasanmu pales kowe kok iso iso pas lho. Kita sangka Klaten tekan Pemalang kok le mung imbah-imbih. Ya. Dang dang. Seru teman. Piye lho kok ra iso trio kok biasane iki? Nyun sewu Pak Seno. Pripun?
janipun nyon sewu sing digugu menika jenglenge Mbak Cangek utawa kanca-kanca Wira Pradangga napa kula Lah kula ora ngerti wong kula mengobahke wayang ngerti-ngerti mburi majleng ngono. kudune wayang bintang tamu kalian kanca-kanca warga laras menika nyawiji Lho nggih. lho jenenge musik iki kawin Nggih. antara musik kalih kanca-kanca kawin musike dadi Terus anak-anak apa sesuk? sing atus ana konek Nggih. ngono. konek ngoten lho ndak darani sepinan kan ngantek iki ora wis bumbuhan aku ketok iki perlu dipertanyakan kesarjanaane kanca-kanca iki. Coba ya iki ya. Heeh. Kembang petang piye to rasa nesu Sliramu ning mburi no. oh iya tak nang Piye? Wilujeng dalu Ki Sena Nugroho ingkang Wilujeng dalu kinurmati. nggih. Menawi wonten ketatanegaraan Nggih. ingkang babakan paribasan membuat keputusan menika iki bener utawa luput hakim. Iya, Tok iki salah, iki bener betul. dengan bukti-bukti dan fakta-fakta yang ada. Heeh. Ning wonten pagelaran wayang menika ingkang nyekel ingkang nyepeng panguwaos mboten sanes namung panjenengan. Dalang. Lah, terus kok atase bintang tamu bibit unggul tahan wereng wis kelasé nasional. wah Mengglobal. Wah. Jenglenge ora bener menika sing kleru kula napa kanca-kanca? lah piye mau Kok sik kok sampean kok nesu karo aku apa aku ngadep gamelan apa? Panjenengan mboten ning kanca-kanca mriki mergo panjenengan tos sowan mriki. Lah nggih, kanca-kanca sing ngejak kula. Lah, ngopo kanca-kanca ra dikompake? Nek mung mimin digawa rene mung arep diwirang-wirangke apa gunane mbok ning omah turu? Aku sik tak takon. Kanca-kanca niku sing ngejak sapa? Panjenengan. Lah, rak panguwasa teng kula. Lah nggih. Ana sampeyan arep kepengin kompak gawa wiyaga dhewe sesuk. syukur mula kowe aja lanyu-lanyu kowe Lah kula lu bintang tamu kan jenggleng lho niku kok ora nyon sewu kanca-kanca. Menengo. iya lah Kowe bangga di atas penderitaan sedulurmu dhewe. ora ya le Nemoni apa kowe? Makan anak wuk kowe nang sumben. monggo bapak ibu menawi badhe pirsa banci nesu ngeten iki Rasa melu-melu. Mas Mantri lan kanca-kanca Wira Pradangga warga laras ingkang kinurmati. Nguruse karo kono aja karo aku kok. ya Sejatine jenengan ki seneng apa ora aku ndereki Ki Sena Nugroho. Sing kompak ora maumi, aja wedi getih. right Cah lanang kok mbah simbis pan perwira penyanyi imam keluarga besuke. takoni neh Seneng apa ora aku nderek Ki Sena Nugroho? ora ile Piye? ijek duwe harapan Pak Seno Pak Sena nek gecoro-coro ora di kekuatan hukum. sembrono Piye? Ora di kekuatan hukum mereka. Pak Sena, Piye? panjenengan rena ing penggalih mboten sejatosipun ing batos panjenengan tresna mboten menawi kula nderek Ki Sena Nugroho maliginipun wonten tlatah Pemalang mriki. Lu tresno, sampean itu termasuk napa nggih salah satu pendongkrak. Lho, supaya wayang iki disenengi, Lamis panjenengan. Lamis. Wah, tutuk cempala bathukmu lho. Lho, kula adeken bener niki bener. Jejeki bener nika. Heeh. Kula tresna panjenengan melu ndongkrak lamis. Kasunyatane bocah-bocah lelakon kaya ngoten jenengan ra iso ngarahke. Bocah-bocah dok dak sia kan kula panjenengan ra gelem ngelingke. Ya wis. Menengo. Wis, saiki ngene tak kone. Mong sak jenglenge kantek. Banget lho panjenengan kok. Sampeyan niku nek butuh jenggleng, mang nembang, aja pasrahke apri. lah Nembang dhewe. Misale pacitan ya pacitan, ngoten niku ora mung paitan mencolot 30 yuta kok mung mencolot. wara Nek dikowit kalau mau. Lah ya wis saiki coba yo. Yo dijenglengke, Cok. Kula sesuk iki MOU-ne dijelaske. Aja gawe gelo Mbak Mimin. Ku kendangan ndang-ndang bareng kanca-kanca jleng ngono ya. bleng Jleng, kompak gambar digawa bas podcast kok. wis rasa mrene mesakno kala menjengmu iki Men lho kira wong nesu ki ngene iki. Ya. Sok sedang bebeda wong wedok lho.
Mongko aku ngerti dhewe aku nek nesuki rak pipiku merah merona to. Bal diantemi wong. Tur kula niku wong apa sidane mata yuyu Bu, mata yuyu kula. Mbok yuyune ngapit mripate kuwi ya malah. Tekan ngendi Mas? Pacitan. Pacitan. Sing bener, sing apik. Ya bener no seni ora padak Nah, kecak ya, wingi sore. 30 yuta kok. 30 yuta kok. Pales. Pacitan lho. Piye to? Piye sing muni sapa? Aku. Oh, kowe ya wis. Cengkokipun ya, Cok. Ya. Pacitan. Iki posisine sampean sebagai lanang apa wedok? Nah, pemondo-mondo. Kok mondo-mondo iki to, Pri? Nang tengah-tengah. Lanang-lanang wedok-wedok. Nek wedok ya suarane sing wedok. Wedok. Pacitan. Ngono kok pacit. Ya. Kok pales piye to niki jenenge pancen ciri khas. Ciri khas ngeten. Kok sapa-sapa tak uring-uring kok. Kowe iki lho tak dirombong wong ngene apa piye kok. Alah ra apa-apa gelem aku. Pacitan. Sarwi. Terus apa? Yakin. Men. Tung. Yo. Piye? Gunane nggomu gamelane apa? Sing dituthuk jleng iki gamelane. Gamelane. Innallaha ma'asabirin. Ya Allah, paringi ati sing kuat bakohku kok. Aja banter-banter kok ndak geser. Sing nyuwara gamelane, Cok. Piye? Saron, demung, kendang, Oh. gong, kempul, gunang kabeh. Ayo sing nuthuk demung nuthuk demung. Nah. Saron saron. Peking peking. Sing penting nganggo gamelan, sing penting nganggo gamelan. Ya, Aja ya. nganggo lati. Nah. Ya. Ayo. Pacitan baleni kuwi yo. Pacitan Sarawi. Ya. Yuk, jalan. Aja kurang trima meneh. Ora jane Pak Seno ki golek yoga ki mung butuh candalan digo mulih apa pancen duwe kemampuan sing luar biasa. Ra yo manut omonganmu jare nggo gamelan, gamelane dituthuk kurang trima. Gamelane dituthuk bareng. Oh, bareng. Kompas, kompak. kompak bareng. Oh. Lho, lambe sak tumangkari sak merai. Jono atiku gaweane Gusti Allah. Sabar, sabar ki le dibobok kene sabar kok kene iki nyapa kowe iki. Nyapeh anake sik. Oh. Aja rewel ya, Le. Geceken ae. Ya fungsi kakitang kolo-kolo. Ayo, dadi Sarwi. Sarwi piye sing sepiro kowe iki? Wong sepura nganggo irama ngono. Lho rak ya mengi to. Yo, well, percile ditok. Nganggo larasan. Laras piro? Larase piro? Larase piro? Misi-misi. Kudune dong larase sing ditimbake iki pira? 6, 3, 2, 2. Anu 6. 6. Aku mau ngetes kanca-kanca do mudeng apa ora. Ora iso ngekek jawaban. Larase piro mah? Ingake nguan, tapi ini malah apa malah ngono kuwi. Oh wong semin rasa bantu. Ora timbek jeneng. Ayo.
sampeyan dadak diselentik sik. Ngenteni budhe mimin duka. Ngenteni budhe mimin duka Yayah Sinipi dadak bener. Ayo. Siapa? Aja mengadol rupa tok. Yo alah. Sok cantik. Padha-padha le lanange sing kene sing bagian elek. Akur bagian kon elek terus kono sing sok cantik. Ning ra enom aku. Uga teko nganggo daster. Lah. Wong kok kepunjulen. Anu Mas Heru men seneng kok Mas Heru men seneng apa nek Heru ki nyamang wong wedok karo wong lanange ora arep nggo daster dobel 17 transpan nek kala menjengmu metungul kaya ngono ya. Heru ya mudeng. Apa nek wong mendem ya membabi buta, mendem ya wong mendem ya iso bedake ndi lanang ndi wedok. Mbok wonge nyentoin apa adanya. Gagaso nyun sewu kok kaduan, nyun sewu iki lho. Monggo iki pupung didelok lho. Kok kaduan rak sajak nyun sewu dodone kaya tenanan to. Padahal ya padha-padha gabus. Kowe ngentok kesuwen, iki selimbuan kok sik tak mernake. Dadi kok kaduan dadak digambar. Dadi disawangke ben merak ati ngono lho, Lek. Wong daging kelek dikunungke. Oh, alah pri aku pusing aku. Ya aku. Kok kadan. Lho ngapa? Iki mbuktekke nek kowe iki ora ana sing asing maksudnya lho, ora suntik-suntikan. Piye kene aja dihapus dengan hal-hal yang ora prayoga. Nek ra kaya tenan. Ning iki aku gawekno ngono ki, Pri. Gawekno wis ra iso wong kulitmu wis nggawa bel. Kok gobel pripun ta? Ting lindring. Iya. Beda kok, Pri. Mangga. Panas udan. Lah ya dodo kok iso kaya ana kalene ngono ya, Mas. Lah kira iso. Panas udan aling-aling. Caping gunung. Mangga kanca-kanca ya. Misowa capek gunung. Ya. Natyan madan sarata lanang. Rino. Ya, Lek. Gandeng kowe iki ya dilahirkan laki-laki. Mbuh wis tok gunake mbuh urung kowe iki ya tau tetak. Dadi kowe nyura lanang. Nah, swara cowok. Nah, Iya, iya. membuktikan. Membuktikan. Iya, Ya iya. swara lanang sing becik. Ya, sakwene ini ya, Lek. Ya iya. Nyun duka Pak Eno. Innu mane banyu Beda. Lanang Beda. Gur gane apa wae. Ora mesake telake Ya wong. pinter tenan. Iya, bareng nyuwara lanang ya langsung dingkluk. Mangga. Kobong kabeh kok ki mau asin. Ya. Aku ya ora nesu terus lho. Tak apresiasi lho aku. Lho piye? Rebahan ae yo. Kobong kabeh asin. Bareng tekan tengah do ngopo iki ora saya. Ya, ya. Tung gendak gentung sur. Ora nganggo tunggetak gentung sampean iki senengane gawe acara dhewe. Maksudnya men ora langsung vakum ngoten lho. Nah. Jadi cara niki terus adrenalinnya semakin memuncak ngono dadi. Oh iya. Kowe ngopo Pri? Enggak apa-apa ayo. Mbak Yune kobong bareng tiga. Ya carane wong masak nganggo sangit, nganggo sok kletis, nganggo apa barang kok jeneng. Pak Seno. Luweh. I love you. Ya, mangga.
Tetembangan ngene iki olahraga tenan. Ya jogete ya marai kemringet lah ya. Brobyos. Mesti gembrobyo sampeyan wis umur 43 kok. Iya. Nek tesih kelihatan cantik nggih. Nggih. Hah? Tejek ketok nom. Ketok. Kula wau jalan-jalan mawah nek April ngono pamo ayu ya umum, bocah nom diwedhaki jek tememplek. Nggih. Mimine 43 jek ketok rungih-rungih, ketok nyenengke. Iso kemepruk ngono lho. Sumunar cahya kok kemepruk sumunar cahyane. Nggih, sumunar cayane ya. Ayo ngaturke Mbak Elisa or karo Salaso ya. Nek Iki sing bintang mau. tamu kok. Nggih, sing ket wau sonten do dirasani saka Sulawesi. Iya. Nek jane ora saka Sulawesi, ming bapakne mbokne iki blesteran. Oh. Blasteran. Heeh. Bapakne metal, iya. Ibuke Mbokne apa jenenge iki? Lemotion. Sapi. Ayo nduk rene iki. Yo. Nah, Iki wis saiki ayune wis padha aku wisan dhisik. Jaman dhisik urung tek ayu ngene iki saiki wis karo aku 11 12 kayaknya. Kayak kamu, ya adoh lah. Mbok takon iki benten nggih. Ayu kula napa ayu budhe kimen? Ya ayu aku. Budhe kok kimen. Budhe kimen. Bude Mimi. Budhe Bu mimin Mimin, kok. ya. Nek nome nom kowe pinter ya pinter kowe nduk sak orare kuwi ya Boten. sarjana kowe pedalangan ya Nggih, terus pedalangan. sarjana psikologi ya Nggih. wonge ya nggon babakan kemanusiaan wonge ya ora eman ora wel Oh nggih. Iya. Nek budhe mimin sekolah ra. kula Nggih. SMKI SMKI Kuwi apa napa kuwi, niku Le? nek anu sekolah khusus icik-icik lho kuwi ya lho spesialis Loh, icik-icik. sekolah itu kan ada yang pendidikan formal, ada yang pendidikan non formal. Lah kowe njupuk Pendidikan ngendi? formal kowe itu ijazah. Aku kan pendidikan non formal. Aku hidup di jalan kuwi tak nggo belajar, tak nggo sinau. Oh, Gue iya. coba nggolo oh, kita bisa belajar dengan orang tua, dengan tetangga kita, dengan kehidupan orang minoritas yang ada di jalan kuwi dijikuk kebaikane satemah iso menjadi adewe son saya bakuh kukuh. Loh, Oh, tidak amin. hanya sisi jadi dia ora nek wong saelek-elek menungso mesti eneng kluyane lan saapi-api menungso ya ana kekurangane Kekurangane. lah yang dianggap orang-orang di jalan itu sebelah mata orang wis underestimate menganggap kuwi paribasan sampah ning ya ana kluyane babagan kemanusiaan Oh bener. Dadi jenengan dhisik ya ning dalan suwe ya, Le. suwe 7 tahun ya 7 tahun. 7 tahun saya di 7 jalan tahun. dari sejak 2008 sampai sekitar 2015 saya baru berhenti di jalan. Tetek. Tetek ya apa? Nah, sampean urung ngerti Mbak Mimin ki ora mung urip ning dalan, ning Lajeng. dadi apa jenenge iklan busana dalem cewek ya wis tau. Oh Apa iya. nggih ta? Oh iklan. Iklan Sik, apa? lho, zaman Ada. Iklan niku dalam pakaian dalam wanita ya wis. Zaman tau. cek enom umur 17 tahun. Kok Pak Seno ngerti berarti kenal wis ket biyen ya? Wis Serawung wis dhisik langganan kok. Oh. Jabunan Langganan dengkulmu melocot. Jenenge langganan le jenenge serawung ngoten niku lho. Nggih. Nek kuwi sing langganan bintang iklan nggon pakaian dalam kuwi ora. Underwear. Ning nek aku nggo contoh, mbok menawa lho, nggo contoh Nggih. kanca-kanca aku dibantu saka dinas sosial Nggih. mendapatkan uang juta. Ayo mimin kanca-kancane sing urip ning dalan, sing golek rezeki kanthi cara sing ora bener ayo dirangkul. Nah. Memang tidak semudah membalikkan telapak tangan. Ya. Tapi Tuhan tidak akan merubah nasib kaumnya kalau kaumnya tidak mau merubahnya sendiri. Kue buka salon, kue bakula sayur keliling, loh. Bener. Kue piye dandani amrih ayu, piye caranya di masyarakat kamu diterima mempunyai posisi tawar di masyarakat. Luar biasa. Ya bener. Jadi tidak dilihat kekurangannya, tapi kemampuan hasil karyamu sing iso ditampa masyarakat dengan segala konsekuensinya suara-suara miring yang ada. Nek kowe ya kangen zaman-zaman kowe ning zaman ngamen ning dalan kae ra to, Le? Yo nek kangen kanca-kanca iya, ning nek kangen tumindak sing nalisir saka angger-angger ora. Ora. Mbok dipraktekke lagune sing nek ngamen ning pinggir dalan dhisik piye to, Le? Kuwi aku seneng coba mbak budhe Tak kei gamanmu dhisik. Kuwi ana cekek-cekek. Nah. Ya. Iya. Yo. Biyen nganggo rok pendek. Nganggo bandu tikus bareng. Minnie Mouse Ya, ya. dadi ngaringi prasejarah to, Pak. Ya Ya, iki kan apa-apa. beda Ya, ngerti. pendek. Zaman biyen piye, saiki piye.
para pamirsa ki ya ngerti oh dhisik ki ngono kuwi, ngono lho Le. Ya penasaran kok. Tiada mungkin satu pondok ada dua cinta, ada dua cinta. Biarlah aku yang mengalah. Tiada mungkin satu ranjang ada tiga nyawa, ada tiga nyawa. Kandungan kok. Ngono kuwi. Nek pendaran kan sono bindeng-bindeng. Ora sampean neng perapatan biyen ngono kuwi. Perapatan kalih ten ngebis. Nek upama aku sing numpak mobil tak buka katane tak tonyo raine. Jenengan iku kok Loh, sia-sia. berproses nyatanya saya dia jadi artis paling diperhitungkan dengan suara emasnya. Saya kan ya Oh berproses. iya, belajar sekombian, sekok kehidupan. Loh, Yen. orang itu kalau sudah pernah jatuh, manakala kamu nyun sewu dikai kesuksesan dan kamu harus surut, kamu siap karena sudah mengalami fase di mana kamu pernah jatuh, pernah di bawah. Neng nek lahir uripmu langsung penak dadi anake wong sugih urung ngrasake rekoso, kowe engko dikai pepalang, kai pacoban, gampang Malah drop. angel, ya, Sulit ya. untuk bangkit, angel Kaget. survive lagi. Iya. Itu berjuang. Wah, gumon aku rek ki men ya. Hidup lagi men. Aku tak mau Jikalau aku di madu, pulangkan saja ke rumah orang tua. Wis sing kaya ngono wis dikubur. Saiki lagune sing apik-apik. Oh, ana sing saiki lho, pasti saiki ana lho, aku ya ngerti iki. Apa nak? apa sing piye? Hidup sekali harus dibawa happy. Emang duit enggak dibawa mati. Kalau enggak punya duit, ambiar. Gone mbake kae lho. Mbak Wik Wik. Mbak Wik. Kaya Elisa barang kok kowe kaya sinau tembang kaya ngene arep tak nggo ngopo. Oh ya aku niliki kehidupane lek kimen ki piye tak teliti ning. Aja nyontoni. Ayo mangga Mbak Elisa. Nggih. Ngaturaken menapa? Ya. Boten pamundutan boten. Sementara niki mbedereng. Ya. Dereng. Marut kowe Mbak Elisa, monggo. Oke, podang kuning nggih niki wonten pamundutan. Ya, bodang kuning. Ya. Monggo diaturake ya, Nggir. Nadyan wujud mung peksi agawe taline pramta Eno. alus manis nang samake wasawenggon kula lono Goleki si podang jenar ipo bunga hengatiku nyanding bisa dadi tombo ya nana esuk awan ning omah wis ora krasa luyuran sing paksa
sampun katur Mak Cangi. Saking Mbak Elisa. Ya. Iki sing di golek-golek ya Mak. Iya, ya suarane ya apik, nembang ya becik. Arep wong ora asli Jawa ning nyatane nembange ya apik. Ya. Semono uga nek nganti ana sing piyai Jawa asli kok malah ora iso nembangi rak ya malah ngisin-isin Iya ngeten. Iya, kebangetan. Mula iki dienggo conto no. Ya arep piyai saka ora Jawa asli ning nyatane nembang ya iso teteh, iso laras. Ya. Saiki genti Mbak, sapa Mbak? Ya Mbak Tatin Cisan Sesideman. Oh iya, monggo. Masih. Permennya dilepes, oke. Lah permennya dilepes ya, Nduk? Dilepes, Lah, oke. permennya dilepeh kok lepeh. Ya, Permennya dilepeh. dilepes. Lepeh. Lan, ya. Hati-hati lho, Le. Nek sing Elisa mae sakening disanak nek iki wonge kudu ngati-ati wingit. Nek cara-carane nggon panggonan ki nggon sangar. Cinten. Dek mimin. Sapa? Kula mboten nyebut jeneng mung sing niki kula. Niki iki sapa? Mang ngomong. Omong ah. Selirane. Aku ngapa wingite nggo endi? Lho, sawangane wis ketok lho. Kok ra kaya mau talek kowe, Le? Beda nek kae mau kolaborasine gampang banget. Mm-mm. TikTok-e gampang banget iki wong angel banget kok. Ngapa sih? Angel banget piye? Cara Angele lemah. gondi. Carane lemah lemah sangar ngono lho. Dadi ki anu carane lemah ki dadi Cara lemah jaratan. Lah dadi pon iki anu lho. Kuburan. Ora wong iki piye yo. Ora njaba jero ngono lho atine iki dadine ketoke lho ajune ayu ramah itu. Lho jane ya merak ati. Ning kok kaya nggo perbawa sing gegirisi ngono ki lho sing dadi. Dhewe rasa Aku ora melu-melu. Kok ndak dikeletak. Kuwi mau Mbak Tatin sing ngomong budek kimen lho, aku ora melu-melu. Kan Dek, aku padekke lemah apa mau? Kuburan. Mah yo Lemah, aku guru Lemah iki sangar. iso lho. Guru ki. Sini. Nah, Ketake mau muring-muring ngarewi abo barang kok karo sini. Lah piye? Rene yo. Mrene Mbak. Mrene yo. Mriki Mbak Mimin, saurane tuwa aku lho. Unggah-ungguhmu ki di Mriki Mbah Mimin. Mbak Mimin, ora Mbah Mimin. Lah jare wis tuwa. Mbak Mimin, rada rono Mbak. Lah ngapa? Nyawang kok ngene ya marake glegeken. Lah Apa ngapa? nih sing malah glegen? ora kok malah gleken kuwi jane asline wedok apa lanang. Nek nyawang kaboten niku ya pilih kula dadi lanang mawon. Kok ra konsisten to kowe iki? Mulak malik ora. Ora jenengan ngapa kok nesu-nesu wae ngapa? Mboten nesu mbok menawa kebrawa apa jenenge swasana ngono kuwi lho kanca-kanca mau dadine terus ijek terbawa nesuku karo yoga mau terus terbawa bareng ketemu jenengan. Saya tuh orangnya baik Lho loh. ya mau lah ngono lho dadine Lah wong ya, iki kok nek ngono ki rak ya padha-padha. Oh, padone wi golek Sembrono. kesempatan kowe. Tak kenal maka tak Aja nyerak kono nyerak kene wae nek no. Lah kok ya padha lanange kok. Lali. Kimen kok njuk menggunakan kesempatan ora. Ya langsung ngerangkul kok piye. Pengen ya. Dalange ra iso. Ya ora. Iya, mangga diaturake. Ya. Wiwitane anderek sang peke Eno pria bagus kang olah budaya sowan menyang kutha gedhe anono Bendera terus kayung-yung. Sing kok elek kimen. Oh, lah aku deser iki dadi. Ya ora apa-apa nek sing apik tok contoh ora apa-apa lho. Jenenge ngono kuwi dadi wong ku ora mung statis. Sing mangon iki aku ora iso nek kon kaya iki. Mbak nyoba. Mah, enggak mau. Oh.
Wis ajak kaya carane kewan iki brai, pas kaya brai. Kayak kayak kucing. Nek cara pitik iki memeti ngono kae lho ngeti ngene iki. Lah aku kudu pitik lho. Ya udu nek cara wedhus kae brai. Wis gebrak-gebrek ngono kae. Apal dek Sing gembrak-gembrek apa nih? Lah suarane nek anu cara anu napa jenenge? Wedhus nika. Gembrek iki. Iku kudu disilehke lanangan nggone tanggane ngene ta. Kan kadang sok piyai iki seorang ngingu wedhus lanang to. Lah jare nek kewan ngono kuwi aku nek critakake kewan lho. Iya, Nek Mbak kewan. Tatin ya ora, Mbak Tatin ayune kaya ngono mosok brai ya ora. Mosok Mbak Tatin ayune kaya ngono silehke lanangan tangga. Lah ya ora aku mau critakake nek. Oh man. Gembrek iki piye ta? Unine piye? Ya wis ngono kuwi terus ra leren ngono kuwi. Malah apik kowe lek karo wedhuse. Ning terus-terusan ngono. Wong dheke blantik wedhus kok ya. Dadi ngono ki wayahe brai. Karo wedhuse apik kono malan suarane. Ya. Selendang kuning kang saking wukir suara kurang pramana ning wasis ngungrum kamu lho jenengan kok awet mau Apik ngolet ketoke penjiwaane itu. Lah piye to? Ya mbuh aku apa ra karo mudeng kok kok. ngolet-ngolet ki ngopo ngono lho Sesidemane rak bahasa umum selingkuh. Selingkuh nek aja di ngono kuwi aja ditindakke. Ora prayoga. ora aku bawa kok jenengan Lah ini kok penjiwaan banget lho ngono ki carane oh iki lagi jatuh cinta, lagune jatuh cinta berarti dia pernah iya. mengalami Seakan-akan seakan-akan seolah kita di posisi itu. Misalnya tentang wong tua, tentang ibu, tentang bapak seolah-olah kita itu piye carane bekti karo wong tua. Lah iki mah kan tentang perselingkuhan seolah-olah ngapa seolah tumindak sedeng ngono lho. Kalau aku tak lagi selingkuh ngono Oh, Mbak. dia aku Adake wong wedok apa maksudnya ya? aku ya karo sapa Aku mau kamu punya bukti Nah, seolah-olah ngono lho Mbak. Seolah-olah ki bisa iya, bisa tidak. Nek oke iyane lho kuwi mau. Aku mung seolah-olah lho Pri aja gampang nesu lho iki. Kok angel banget to nyeratani wong iki. Mbak Pak Sis ampun mantuk kene. Lah kok karani aku ngono iki ngapa Aku ora ngarani seolah-olah. Seolah-olah, Iki no. lagune tentang percintaan. Oh, iki lagune tentang bektine anak marang wong Ah. tuwa. Iki tentang kegembiraan yang centil. Ah, bener Atau ini. lah, iki tentang perselingkuhan. Kok ketok iku dapet ngono banget lho, jare rohnya Siapa itu yang dapet dapet ngono siapa? ki. Anu, piye ya iki angel banget nyeratani. Nah, iso ngomong ya kudu iso tanggung jawab. Oh iya, lah Ning ora to asline. ya kuwi urusanku lah ngapa? Waduh. Ya Syukur ampun. kowe. Medeni tenan iki kok nek ngatek kasunya apa? Kasih tenar. Lah kok aku ndak medeni nek ngomongane sensitif Pak. Ya. Wong kok mau kok ming awak Tak lungguh kowe ndak ngregon-ngregoni kowe no. Nah. Tak bedang-bedang sik gedange barang ki. Nah, mangane lho. Nah, Aja sak kulite. Aja dekek kono gedange engko kleru njupuk kowe engko. Lah masa ya ora iso bedake gedang karo gedang karo Anggung marang bendara Neno. Tiah Sulistya pijer ngincangake alis terus no sesideman
monggo. luwe becik panenan Eno liwat kincanging dangdut ya mak iya. Eno urip ana kutha